Có mít xinh. Pengen nyolong apa nembung? Enggak, pengen jaluk-jaluk pantesan agak. Pengen nyolong di pengen ini. Có mít xinh. Kerekam. Untung udah tak geser banget, Pak. Pas sudah aku lupa. Untung tak geser. Tambangnya sak gulung pirang meter? 20. Cukup. 20 atau 25? Cukup sak gulung. Ya rong gulung minimal. Nanggung rong gulung. Langsung. Ayo,
pun salah kuwi lho. Lu malah munggah kowe. Wis pira kono? Rebuken wong loro pan. Kak, kak. Pas. Nek ngono kuwi pas, ha. Pas.